Aturaken Sugeng Dalu, Sugeng Pepanggihan, Dumateng para langgabar kadang para sutresna budaya sedaya. Sugeng pepanggihan kaliyan kula sak kanca klaster musik campur sari ngaturaken sugeng lelenggahan Kanting Mardika. Selamat malam dan selamat menikmati hidangan yang tersedia untuk panjenengan semuanya. Kusumaning ati doh wong ayu kang tak anti-anti mong tekanmu bisa gawe tentram ning atiku biyen ate janji tak ugemi ora bakalani tur kelingan jroning ati sak bedhahe bumi matur sembah nuwun Mas Sigit. Kadang kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit di pemburine malah nyelake amung pamujiku muga-muga ra ana rupeta sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo. Mengucapkan selamat malam untuk segenap tamu undangan dari keluarga besar Bapak Sari Rudin dan juga Ibu Dina Sri Maryani serta segenap keluarga besar dan kedua mempelai Mbak Diva dan juga Mas Sugista. Selamat jumpa bareng bersama klaster musik untuk panjenengan semuanya sambil menikmati hidangan yang tersedia. Kusumaning ati doh wong ayu kang tak anti-anti mong terkamu
matur subanipun kusumaning ati sampun katur dumateng ngarsanipun panjenengan sami para